Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten Kok syukur Kok dongane? Lah wong iki parane arep endi? Lah iki nek ya dongane ora ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersane. Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben yo. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo aladeni. Ora tepo ora. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Nek kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge iki? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa nyono? Lah nek ora jelas tak kan ndelok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono, Dek. Manten anyar. Anggere aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono terus ke ngono. Tak nek iki nang panggung, iki konsumen kanggo penonton. Aku muni saiki wis sadar saiki. Sadar apa? Saiki wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewanke? Maksude napa? Maksude mung dinengke wae ngono lho, wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Ya. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Ya karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenges tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel malah cengengesan. Lah ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, arep saru ya. Lah nanti kae. Bintang tamune Pak Marwata.
nganti keri. Le dandan suwe kok ya mak iya. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Iki kok malah aneh. Media rekam kok wayangan. Ha iki mung bot-bote nglabuhi anake wong kuwi apa meneh. Nglabuhi anake wong kuwi. Anake wong tak pek maksude. Oh. Hitungane sing bayaran ming piyagana. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Mula aku mau leku turu ya tak tutuk-tutuke jam 7 isih kelekaran. Ya. Biasane setengah 7 wis nian nyat nyambut gawe tata-tata dandan mau jam 7 isih kelekaran isih dolanan HP. Ya. Ora apa-apa, dasare ya cedhak ngono. Heeh. Kowe ngerti ora media rekam ki nggono apa? Blas. Radong aku. Iya. Ora takon bojone nyambut gawe ning media rekam kok. Wong kae jane ya salah jurusan kok. Salah jurusan piye? Mbiyen tak pek ki mergo le seneng joget. Iya. Penari mbiyen penari apik no. Saiki wis dadi jurusan media rekam dolanane ming komputer karo apa jenenge iki apa Kodak. Iya. Kok Kodak ki apa? Ya wis mbok lah aku ora ngerti kok ya. Iya ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Do puas to kowe, do puas to. Nek aku radong do puas. Lah ya saura-urane iki rembugan ning omah apa to apa. Lah wis tak omongi to. Kepethuk kowe ora tau kok. Iya. Kepethuk ki nek prei wae aku sok minggat ning omah kulon. Iya. Deke nang omah wetan. Iya, dadi nek liwat telepon kae. Oh, iya ya, Mak. Aku anggere esuk teko omah jam 4:30. Ya. Wis gaweke wedang, gaweke sarapan, mangan, ngombe wedang turu. Ya, engko aku tangi wis ora ana. Lah iya. Ming ana rewangku sing kemayune ora jamak-jamak. Rewang kok karo aku nyeluk emas. Nunjuk mboten Mas, bajiger ya. Iya ora apa-apa, iya. Ya wis ben. Aku nek ora ngingu wong aneh-aneh ki ora kira niki dadi kodratku kono. Iya. Ora apa-apa, Mak. Wis men ketemu kowe engko bedanu bojoku kuwi mulih jam 5:30 ngono kae aku wis tata-tata. Oh iya. Dadi sarang-arang ketemu mongko jadwale ya wis kaya ngono kae no. Iya, ya wis ben ra apa-apa, Mak. Ya pestine kaya ngono. Iya. Dadi ya kudu atine jembar, atine sabar. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, pestine wis kaya ngono kuwi ditampa kanthi semeleh, kanthi ikhlas. Iya. Wis ora bakal tak piyek-piyekne no. Iya, ngono ya, Mak. Kadang kala lho iki jujur wae kadang kala bojoku sok telat miru jare. Kowe ora tau tak nesoni kok. Oh, urung diwiruna aku ning. Durung Mas lali ya wis gek diwiru ceket-ceket. Nek dienggo nesu ya ora apik dadine. Oh, entak nggo guyu aku. Guyang-guyu. Karo gajul kipas angin. Aku jegese nesu. Iya. Ora apik no. Wis dadi pilihane wis arep dikapak-kapakne jeneng mung piyai sepuh padha nyebutake wis aku wis pilihanmu kok ya arep kepiye meneh. Iya ning ya. Yo tak muktekke. Iya. Wis pokoke tak muktekke. Iya, ngono ya Mak. Iya, kaya piye to dadi bojon pegawe dosen e. Oh. Dosen ora. Dadi aku ora mayang iki tetep ora mangan. Lho. Lah witekno bayare wis entek nggo utang jaman biyen. Oh iya iya. Begitu wis dadi PNS ki gage-gagele utang aku no. Iya. Tuku mobil ono ora duit utang. Oke. Utang. Iya, sprene iki mbuh gajine kari pira aku radong. Iya. Sok diduduke aku ki lho gajiku kari 20 Mas. Wis pokoke santai 20 mangan ruyah anggere ra wong jaba ora ngerti. Iya. Ngono ya. Iya, lumer king wanci. Nah, saiki sing dilalaku diparingi rejeki kaya ngene iki. Amin. Sembah nuwun matur sembah nuwun karo sing kuwasa no. Iya. Dadi iso nyeneng-nyenengke karo anak bojoku. Iya, mengko ndak dikira seniman kuwi ora iso gawe apa senenge anak bojo, seniman tradisi kuwi ora iso
gawe senenging kulawarga. Ya, ora apa-apa. Matur suwun. Ya wis tak dongak-dongake bojoku ya ora ming dadi apa kajur utawa kaprodi apa mau jenenge mau lah. Aku ki ya radong kok ya. Iya. Aku saiki nganu rada sibuk meneh masuk dadi kaprodi ora apa-apa. Aku iso ya arep dadi kapolda ya. Iya. Ora masalah. Lah aku ki nek istilahe kampus ora ya ora dong. Nek jeneng kaya aku ora ya istilahe jawani to no. Iya, jawani ya wis biasa. Iki mau ya akeh para piyai-piyayi ya seneng ora jamak-jamak ketemu karo pepundhenku ya guruku ya sing mecuti aku saben dina. Sapa? Apa Piyai Mediragam ora? Piyai Fakultas Pedalangan. Oh, Mas Agung Nugroho wis pirang-pirang taun ra ketemu aku. Monggo dek iki sing mecuti aku jaman semono lho no. Iya. Tak anggap sebagai guruku tenan. Ya dadi aku ora kuliah ning isi jurusan pedalangan ning guruku pancen saka isi. Ning ya le mulang beda. Nganggo dibajing-bajingke bareng. Iya, Mas Agung. Daleme kidul kuwi kidul kampus kono kuwi. Ning nyatane aku saiki dadi kaya ngene wis mergo panjenengane. Ya. Ajar sabetan ki nek ora sedina muput durung entuk mulih ning daleme. Jam 10 mrene, jam 4 lagi bali. Oh iya, Wis terus-terusan ora entuk leren. Le nyekel wayang dipernahke lan sak piturute. ya. Piyaine mau ana mak. Takon lunggah panggung kok ora gelem. Ya, ya wis ora apa-apa. Karo Mas Nur Ya mau ya eneng. Matur suwun. kae ya sedulur nek kae pancen trah. Mula buktine Mas Nur kae aku asline ya trah Klaten. Oh. Mas Nur buktine Dadi trah Klaten mula wis ora usah do dibahas nek kula mayang wonten Wetan, wonten ing Wonogiri, wonten ing Surakarta, wonten ing Jawa Timur kula ngagem keprak piang-piang menika netizen niku ora usah bahas. Wong kula niku padha wae tumrap kula Jogja Solo niku padha wae. Iya. Ngono ya, Mak. Panjenengan niku apike tuku kuota nonton wis konten mawon rasa kokian gambleh. Ha iya. Kadang kula sok dadi geger ora karo-karuan. Iya, kadang kala ora kok dadi geger, ning dadi apa jarak antaraning seniman Jogja karo Solo. Ya, Do ece-ecenan wah aku ora seneng kaya ngene. Matur suwun. Heeh. Matur suwun ya. Ayo ditembangke. Ya. Iki ya ora saka ngendi-endi iki. Penabuh-penabuh ki kebanyakan saka alumni Institut Seni Indonesia. Oh iya. Jurusan Imogiri. Jurusan Karawitan. Ya, Sinden-sinden ki ya lulusan Institut Seni Indonesia kae sing pojok dhewe Mbak Wayu kae sarjana seni. Ya. Neti ku ya lulusan ora kuwi. Oh, sarjana seni. Ya. Ayu kuwi durung kuliah. Tatin ki ya sarjana seni. Elisa iki bengi iki kacamata ben ra diketarani. Iya. Oh iya sarjana seni pedalangan. Terus apa jenenge iki? Orisa iki rung lulus ya sakuwi. Sarjana seni. Oh, tak kira nek ra lulus. Agnes sing ra lulus ya ta? Jebolan isi. Ya, tiwik iki ya rung lulus, saiki sik anting ki semester 1. Ya. Wis secara tidak langsung aku ki menehi lapangan kerja karo Institut Seni Indonesia lho. Iya, oke lho. Lah tenan kok. Nyatane ya bendina ya do melaku. Pengrawit-pengrawit ki ya kabeh hampir sarjana seni. Oh, hampir. Tegese oke sing sarjana seni no. Ya sapa ana sing saka isi Jogja, ana sing saka isi Surakarta. Oh iya. Lah kowe lulusan SMKI. Ora takonno isin aku. ya ora sah isin kok ya. Ora diukur saka lulusane. Lho nyatane kowe SMKI ya malah iso menehi lapangan kerja sing sekolahe luwih dhuwur saka kowe. Lah iya, wong iki abejane dhewe-dhewe kok. Iya. Mula aku wis tak tokke semono wae no. Ya. Sing tak undha tak kon sekolah ya bojoku. Wo. Iki wis tak tari S3 kono. Kek ceket-ceket. Mumpung aku iso nyambut gawe S3. Ya, ben digelar S3 doktor. mbok ya ora apa-apa, Mak.
Sone S3, S4. Oh iya. Pokoke pol kudu nganti tekan S8. Lho. S8 iki apa? Sinten sumurep silit sapi saged singsot suwe sanget. Antilmu. Ora bedhekan cara cilik mbiyen. Wong cilik kok singsot. Ayo nembang. Sing apik no. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Ngaturke Mbak Elisa. Ya, yaene wis limbukan. Iki ora terpancang bubar kok no. Ya. Dadi aku mau wis omong karo bojoku le bubar asa esuk-esuk jam 3 bubar ngono. Ya ora apa-apa Mas. Ya. Lah arep ngopo bubar esuk wong ya dhewe ya medhun ya ora ana ututane apa-apa. Mau tak pontro-pontro iki tak dum iki kok lho. Kok pas aku. Iya. Ya wis ben ra apa-apa. Edian. Ternyata ora ming fakultas matematika sing iso ngitung pas ki ya. Iya. Media rekam ya dipelajari matematika. Iya. Iso ngitung pas. Heeh. Ya ora apa-apa. Demben takon karo Mas kampusku arep anu wayangan piro ya kira-kira swidak. Wis wedang mana wis apa. Lah wis. Sound sisteme wis disetel pisan. Wis sakarepmu aku. Heeh. Yo, anu, ayo Mbak Elisa. ya. Iki ngapain nggawa kacamata? Nggih, pangapunten Pak Seno, Pak Bos. Niki matane picak. Ora kok. Biasane ora kacamata. Nggih, anu radang Pak ini kebanyakan pakai softland. Terus seminggu nggak boleh pakai softland dulu, suruh pakai kacamata. Aja lho, aku ngelingke lho, rasa nek nganggo kacamata nganggo kacamata. Garing Rakasiwi kae anu matanya sakit karena pakai softland dan harus diganti matane mbiyen. Diganti matane ten. Sumargi Mas Garing Rakasiwi. Kuwi Mas Dokter Acong kuwi sing tukang jukuk mata saka ngono PBB ngono kuwi ngomongi aku. Kuwi kudu ganti mata, makane sadurunge danane mlumpuk marang Mas Garing wis ora ana wong biyen ngejak aku penggalangan dana barang. Ya, Aja sok nganggo softland. Sebenarnya nggak apa-apa, yang penting bersih Pak. Sing penting resikan, tangane reget, ntar nyekel apa, telek apa ya ora oleh. Nek kuwi masangnya kudu resik. Ya pokoke aja nganggo softland sing murah-murah. Oh iya, tuku sing larang sindane Pak Seno. Ha iya. Jokoake. Tak tumbaske pokoke. Nggih. Aku disusul pengenongku ning Polandia no. Oh, mana? Ini Pak Gandrung. Oh, Pak Gandrung. Aku tekan Polandia kok ana spiyaga klitak-klik iki sono. Ya melaku wae aku. Gue tekan rokok. Nggih. Nggih, terima kasih. Media rekam ya apa to, Sang? Hah? Ya bangsane engko ngincen-ngincen direkam iki kok. Ora sih aku takon tenan. Wong bojoku mulangne media rekam iki aku ora tau dong. Mulange apa, gaweane apa, pamiti Mas aku ning Kalimantan 5 dina ngono kuwi ya. Biyen tau tak lokke, Mas aku ning Kalimantan 5 dina, mbok 5 tahun. Seneng ya. Ya aja ngono karo bojone kok. Iya kok ora tau dolan rene bojone wong kene. Apa? Dolan rene ngono lho, Pak. Wah, engko ndak malah ngisini-sini ya. Lah ngopo? Loh, iki buktine istrinya dari media rekam dalangnya viral di YouTube. Kan yo keren ngono lho, ana hubungane ora kok ora ana hubungane. Ora maksude engko nek dikon apa-apa iki aku radong iki aku isin soalé. Engko nek malah bojoku ngedep apa terus aku iki apa to no? Ngono aku malah wong kae iki sok latah ngono kuwi. Mula sok belajar. Ya ming ngenyem kae lulusan sing ngekeki topi sik Darno. Aja ngono, Pak. Sing penting kan saiki yo ketok no lho ora kudu. Sekarang nek gelar yo insinyur yo tadi bakul bakso yo ono kok. Sing penting kan saiki payu, oh ta Pak? Payu nguripi sing S1 aku S2 yo diuripi karo SMKI kok Pak. Aku bangga kok. Iya, kudu bangga. Aku lulus SMKI iki bangga. Arep aku mung lulus SMKI ning aku iso ngendas-ndaske S1. Iya. Ngono ya, Mak. Nggih. Heeh.
Nggih. Dino derender hangen duka Enggak. Aku wis ora Jan luar biasa ngau kacamata ya malah wagu. Iya. Nggih niki 8 hari aja, 8 hari besok pakai lagi. Ayo tuku lensa sing apik sing larang. Iya. Siap. Dadi nek dienggo nang mata. Nek perlu lensane karo matane iki gedhe lensane. Dadi sing pripun niku? Ayo sing dilensani sak
setengah rai no. Iya, iku ndak bahaya. Iya. Mergo ya ngati-ati tenan. Iya. Ki kejaba saka kuwi ya iki aku matur nyaketi hari wayang nasional. Dunia apa nasional? Ya dunia ya nasional no. Ya. Sing wis diresmekake ya mak iya. Wah, kabupaten ngendi-endi to geger nganake latihan, nganake pentas. Ya. Aku ngrasake ya aja kok adem ayem. Ya sembuh aku ora ngerti. Pokoke tak anu no. Tanggal 7 kuwi aku rungono corekan 7 November. Nek ora ana wong nanggap aku arep wayangan dhewe. Memperingati Hari Wayang Nasional. Dalange ngundang. Oh iya. Dadi tonton dhewe. Ngono ya, Mak. Engko ndak percuma wis disahke kok awak dhewe ora cancut gumregut ki. Nggo ngopo le ngesahke? Ya, ora ana gunane. Ya pancen bener ngono. Ayo genti. Anting ki sing maune ora arep menyang iki mergo. Ya, wingi Pak kula badhe kula mboten sah mangkat. Lah ngopo? Isine kula ditonton kanca-kanca kula. Lah kok kowe kok iso ditonton kanca-kancamu dhewe iki arep pentas arep ditonton lembut apa piye sesuk? Iya. Kabeh iki kanca-kancane dhewe. Ya justru kowe iso menampilkan performa terbaik. Apa mak Performa. Kuwi bakal iso diakoni. Ya, tiwas aku wis tak saguhi dititipi bapakmu. Bapakne Mas Sun Gondrong kuwi dalang Tulungagung. Dik titip anak kula nggih. Nggih Mas, siap aku ngono. ya. Ndak aku dikira ora ngejak ngono. Ya jumeneng. Nggih. Nah, cah kendel kok. Sik. Ya iki mergo putra dalang. Wah, pepunden dalang. Ya, Senior ya dhewe. ya. Sugeng dalu sedaya. Rasa grogi ning arep mono Pak Gandung rasa grogi. Pak. Kleru iso disekak kowe. Iya. Halo. Rasa wedi, rasa sumelang. Pak Gandung kuwi galake mergo anu apa jenenge iki memecut kowe ben dadi bocah tenan. Iya, ngono ya mak iya. Ayo nembang. Napa Pak De? Ha sak karepmu sing kowe pinter apa? Ning kene iki ora tak kon ora tak dawuhi wong ya. Banyuwangen wetanan. Banyuwangen ya kena. Napa Maduranan? Maduronan ya kena. Ha sinden. Ki cita-citane sinden etnis kono. Oh, Antar pulau. Dadi ajar nembang Madura, ajar nembang Nusa Tenggara NTT, Nusa Tenggara Barat, Timur. Ngarani sok kleru ora. Nggih Pak, nembang nggih. Ha iya. Napa? Lah ya apa? Nek Madura ya Caping Gunung. Caping Gunung. Anu napa? Gerajakan. Gerajakan nggih. Ya, sakaremu. Nggih. Bawane apa? Sing bawa sing kae lho, apa jenenge sing biasane aku urung apal apa? Mrekes ati no. Mrekes ati. Ya. Niku mawon. Bawane kuwi ora apa-apa. Mrekes ati ane kula bis ngawur. Ya, mrekes ati. Omonge Teko iki. Sapa mak? Kanca-kancaku. Aku sesuk aja digarapi ya. Ora rasa wedi. Kowe iki ora kancamu sing teko, iki sing wiwit ngono kae mau. Engko teko apik kanggo. Hadir. Sapa? Napa Pak De? Wong edan. Astaga. Penggemarku penggemar Ade iki ra edan-edan kabeh to. Iya. Walasese ono watese
salah rewel. Urip bareng mati bareng. Pak kula digarapi lho Pak De. Apa? Kali ibu-ibu sinden ket wingi. Mergane ngopo? Masa aku dikira seneng Mas Denko. Ya ora apa-apa kok ya. Pak De meh guyang-guyu Ora guyang-guyu wong. Wong kowe iki nek dideloki asine ya elek. Ya ayu. Lho to. Iya. Kowe tak omongke bapakmu. Sinten, Pak? Lah sesuk adirak ning Tulungagung nang Pendopo Tulungagung nek bapakmu nusul ya wis seneng karo sing ngendang. Ya astagfirullahalazim. Ora apa-apa kok ya. Pak De. Aku pengen kendangane ya apik tenan kok kae iki ya. Dioyak-oyak sapa-sapa kon ngendangi ning seneng melu aku ya wis iya. Ya. Tak takoni Denko, kowe ngopo kok kowe omahmu adoh kok seneng melu aku. Mergi wonten anting kok. Pak niki ki meng guyon lho Pak, wingi aku di ospek. Mas kesuwen gawe-gawe. Wis rasa tok gagas, yo teruske lagune. Iya. Dirasake wae. Selawase Ya Allah, wiyogane ruwame. Buru-buru Aku malah ora ngerti lho, Ting. Nggih, Pak. Kula nggih mboten ngertos, kula ngertos dijodhok-jodhokke. Masa ming nek jenenge Mas Denko ta mriku mesti ketok to, Pak, nek kula nyawang. Nggih to. Ngono dikira-kira melirik-melirik ngoten niku. Apa-apa. Wis santai wae kowe. Monggo sing ngrasani kowe iki malah asline udu sing ngendang jaipong. Solikin. Iki pentas mah do kerah. Yo. Omongane karyo maning. Suarane cene elok tenan bocah. Iya. Rupane. Kuwi marai ngedonke. Kula lho pun putih. Oh iya. Biyen melu aku pisanan kaya blawu. Iki wong po semen. Iya. Urip bareng mati bareng.
cengkok ngono ki nek ra wong kono asli. Mati bareng. Iya. Ya ya, gelak digarapi aku ya Mas. Iya. Innallaha ma'asabiri. Betul. Alhamdulillah. Wong sabar kekasih yang Gusti nggih Pak De. Lho, guyu-guyu. Ora guyang-guyu ngopo kok. Iya. Aku ora ngerti kok. Wong aku ora melu grup. Apa ora melu apa WA-an grup. WL karo sinden-sinden dadi ngerti rumore ning grup iki aku ora ngerti. Mboten Pak, niku pasten Wonogiri. Niku lho Pak. Oh, Wonogiri wingi kuwi kok. Nggih. Oh lho, lah kowe baline jejer. Mboten Pak. Lho. Lah ngopo? Kowe mesti pipis diterke. Kaya nek aku ngeterke Prastiwi kae. Pak, niki tuh meng perkara kaos wonten tulisane Anting terus ngisore Denko ngoten niku lho, Pak. Lah Ya, ora apa-apa. Iki kowe dilokke iki asline salah. Iki sinden-sinden do ngelokke iki asline do seneng karo Denko. Iya. Kaya kae lho nek cah cilik do garapi kae lho. Anting Denko. Nek jane dhek dhewe sing seneng nek cara SD ngono kuwi. Iya, wis biasa. Heeh. Wis ra apa-apa kowe malah lemu kok sesuk. Napa, Pak? Kowe malah lemu kowe. Lah kok lah entuk susu Denko kowe. Ya. Mangga. Nggih.
Sedaya. Sampun Pakde. Sampun ki lek mlaku sing apik ora kaya mentok ngono. Sampun Pakde akeh. Semelangku nek nelek. Mundur nek nelek ora. Mentok kae patang langkah nelek kono. Iya, Mbak Anting. Iya. Wah, ya nek entuk talenta sing kaya ngene iki luar biasa no. Iya, iso diorbitke ngono ya. Iki uga dikersane para bapak-bapak ya di streaming langsung ya lumantar channel awake dhewe, channel Dalang Sena karo channel PBKS Live no. Ya. Matur sembah nuwun. Iya. Aku ora ngerti sing nonton tekan pira, engko ora mesti ana sing ngabari. Ya, sementara iki paling akeh 26.000 ning urung iso tembus tekan 30.000 no. Ya. Ora dadi ngopo mak wis luar biasa kanggone seni tradisi. Ya. Matur suwun Mbak Anting. Ya. Sak banjure sapa? Ayo ganti Orisa, wis ben sisan ben kapok. Meteng kok menyang terus. Ya arep cuti esuk kapan ya. Ngono ya mak iya. Sindenku iso gentenan lho no. Iya. Ki wingi Tiwi wis lahir genti Orisa. Ya. Orisa wingi disusul Ika ning Ika ora sida meteng wong keguguran. Oh, mes kram. Engko sapa neh iki mengkari ndelokke. Iya. Mang bedhek sinten, Pak? Menten iki sinten sing bar kula meteng? Ketoke sing anake lagi siji-siji kuwi ya Tatin kuwi ya iso. Ning Tatin nek meteng nggon punuk sesuk. Iya. Ya aja ngono kaya. Wahyu ya iso. Wahyu wis 3 kok ya. Ajeng imbuh menika, Pak. Heeh, boros e kae meneng-meneng. Nek durung lanang durung Bu Prastiwi izin. Oh. Drop ora mari-mari mau anu SMS no. Ya, ya paling terporsir. Lah iya pokoke kudu pinter li njaga awak. Ya. Mergo saben bengi kok. Matur sembah nuwun. Ora ana nek iki wis ketoke ya mung kari kowe kuwi sa. Ya. Wis gek nembang. Ya. Bebas Pak niki. Bebas. Nek ya bebas ki ya nganggo gamelan. Ora kok bebas terus sak karepe dhewe nyanyi sak karepe dhewe aja. Nganggo gamelan Sing ana apa jenenge iki nadane gamelan. Ya. Kembang rawe enten pamurutan nggih, Pak?
Endi? Oh Mbak Wahyu ding, Mbak Wahyu Mbak Neti. Iki Mbak Wahyu karo Mbak Neti wis entuk transferan kok. Iya. Iki wis mulai garing ki no. Kok mulai garing piye? Wis njaluk lagu wis ra liwat aku iki liwat transferan. Heeh. Payah iki wis. Biasane nyok amplop ae jerone akeh-akeh ngono kae lumayan iso dienggo kas. Iya, kas sapa? Kasku. Kas keluarga. Anggepmu kas kanca-kanca le benuk. Iya. Mangga aturke Kembang Rawe iki dibawa dhisik. Ya, ya. Oh nggih. Sagala. Oh gede banget to sakokan jan. Nggih, Pak. Hah? Pada anak anu lho, nak mlaku 7 lho niki. Mlaku 7. Nggih. Wah, ya wis. Ini kok gede banget. Engko mbok menawa kembar. 7 wis kudune izin, besok wis mulai izin. Nggih, sesuk sasi sesuke. Nekat tenan. Kuwi nek songo isih nyindan terus engko krasa piye? Ora ya bingungi kancane. Mboten Pak Benjing, ulan benjing pun mboten anu. Wulan benjing? Nggih. November kuwi? Nggih November. Oke lho jadwale. Ping 28 ana lho Kan November. tebih-tebih Pak niku. Tebih-tebih to. Ya Mak, yo ning daerahe sapa? Nggih sik cerak tak mangkat. Ya ning luar kota kabeh ning Jawa Timur akeh no. Iya. Ya. Solen lahir normal bae tak pujak-pujakke normal. Amin. Yo aja sesar. Wis kapok Nah, aku pripun, sesar. Pak Sesar? Ha contone bojoku kae sesar sing kari dhewe iki awake ra suda-suda. Biyen mongko bangkekane cilik banget lho. Oh iya to. Heeh. Penari bangkekane cilik, awake ya cilik kae bareng lairke sing kari iki wah. Sakniki sampean langsing kok, Pak Ibu. Kowe ora dinesoni lho, Mak. Ambok ben. Aturu kulon to. Mangga. Neno kabeh kewan padha wedi nyata prawira Neno punjul pepadane makhluk menangsa wenangsa wenang Neno nanu awit karasat nete waci Dewadi Pradewaji Dewaji Pak Dewadi Dewa apa? Dewaji iki ratu Oh nggih Dewadi iki Gusti Nana tanpa guna
Mulane gawe cakepan. Ki mau sing sapa? Kembang rawene Wayu ro. Mbak Neti. Ah kowe sing slendro tok tibake apa? Ya. Nggih. Ngundak Neti karo Wayu ra pentas. Waduh, tembang kangen. Heeh. Mengke nggih, Bu. Kene slendro. Iya. Apa? Oke sing slendro ki akeh kok. Rengu mawon nggih, Pak. Oh, apik ra apa-apa. Ya, ning bawane wis kebacut kuwi ya wis ora masalah. Ya, monggo. Basan no monggo
kewuan lemu joget barang wis kangelan. Nggih, Pak. Arep megol malah wetenge sing ngobah. Ya ora apa-apa ya. Ngiwonengen ngiwon. Heeh, wis apik kuwi mbangane meneng wae ruwung ngiwonengen. Iya, sing penting gerak ya, Mak. Iya, karang wong meteng iki gokeki gerak jalan, nek esuk kae mlaku-mlaku. Ya, pancen senam kehamilan. Ya, nek turu dokae mengkurep. Wah. Atene kaya kitiran. Angkare nyampluk sikil diel ngono. Oh ya Mang. Lah. Matur suwun. Ya betek-beteke piye to, Nois? Bocah ya dijak prihatin men dadi bocah sing piguna. Ya pancen ya ngono. Heeh. Ya kembang rawe hasil transferan. Ya. Mbak Wayu karo Mbak Neti. Ayo kek jumeneng. Ki sing sinden ra tau gelem ngadeg ya iki. Wahyu kuwi. Kula mau panek kon ngadeg, nek ngedege gelem. Mulane ya anake bral. Titik-titik meteng, ketetesan banyu udane meteng ayo. Gelem nggih ngadeg kula, gelem. Nah, saiki gelem iki wis sepel joget barang kok pisan. Nang ngendi? Nang transit wingi Den. Tapi dereng kasil ya, Pak. Tesih dompo. Kiwa tengen kan kaca, kiwa tengen kaca joget dhewe iki. Aku turu tak lirik cah iki ngopo to. Bol latihan joget. Iya. Tetep ora apik wong dompo. Ayo. Ya wis ben. Saubah bae nggih, Pak. Hah? Saubah bae. Saubah bae wis sakarepmu pokoke. Heeh. Bangane ra obah ditapuk wong obah. Ayo, ndang dibawani. Waduh. Hah? Bawani napa, Pak? Lah ya sakarepmu apa? Sinden kok kentekan bawa. Ayo. Dandang gula men nggih. Dandang gula ya apik. Dandang wis ngarani gula legi. Ya. Kuning. Ora ngene Pak Warjudi. Yogya Miro. Biyen iki jaman kuliah suarane ya apik no. Oh. Saiki wis tuwa iki malah gerok saya entek. Kang Pra jurit lemon bisa sami anu lado monggo Bu Nedi tu engone caritane andeli rosang Prabu Sastra mendut. sasra bau hing maes pati aran patih suwanda lelabuhan nipo
tinelong triprakara guna kaya purune kang tenan tepi nuhun nitra utama ya kembang rawe monggo ki ana sing nyuwun saka ken saka kono heeh monggo yuk gedruke sih Wong wis diabani karo kancane lho. Maju maju maju, mundur mundur mundur. Iya. Kok meso kleru lho. Lah iya, ya sinden ki nek arang-arang ngadeg ya ngene iki. Lah mulane kok niku sik nyuwun sinten to, Pak? apa? Sik nyuwun sinten? Iki ana kok. Aku tok tarani ngapusi aku ora arep mlekutu kanca. Iya, iki ana tenan aku ora gaya lho. Dikirim kok saiki to. Iki, heeh. Iki nek wacanen dhewe nek ora percaya, duwite jaluken dhewe. Heeh, aku ora arep ora arep apa. Nggih. Nah, diwaca ora? Pun mboten sah. Agene ora. Ya sah. Oh, iki transferane wis jelas ki. Iki kok 100.000. Sesuk tau. Sugeng dalu Bapak nyuwun tetembangan sesideman kintun kagem sing sepuh wonten Banagung RT 04 nonton bareng wonten acara nikahanipun Lutfi Abriyanti. Mugi Bapak dalang warga laras sehat sedaya amin. Wah lah iki sing marai suda tanggapan yo ngene iki. Mantenan ming cukup streaming kayak layar lebar. Iya, ya ora apa-apa ya Mak iya. Iki sak sesideman sing dhuwur iki pancen nyuwun Mbak Neti karo Mbak Wayu. Ya. Saking pundi? Iki ora ana tulisane saka ngendi ning saking apa transfer wis pokoke dilakoni lah. Mbangane ora ngopo-ngopo. 500 lumayan mbangane nyolong. Ya guys. Tenang Pak Gandung jangan. Iya, iya mangga.
PAUD. Gaspol ya. Banjur ngomong dene adik-adik kecil joget diiringi kaset. Iya. Dadi ora ngerti jam-jaman kendang barang. Iya, pokoke anane ming ngene iki, ngene karo ngene karo ngene. Wis ra ono liyane. Wiwitane engko nek pindah genting ngisor, pindah dhuwur meneh. Pokoke lek kosokan mung sekitar dodok karo bokong. Ayo mi joget kosokan. Ya ora apa-apa kaya karang ya ora kulino. Lho ngono kuwi dadi saya mundhak jamane iki saya gedhe tuntutane lho, Nak. Iya. Kok gedhe tuntutane. Lah ngendi-endi ki akeh sing luwih sepuh tinimbangane Mbak Wayu, Mbak Net iki ya jogetane ya apik-apik ya belajar nang omah. Iya. Ane kadang kala ya ana sing penemune ngene wae ya wis ora apa-apa, karang ya isane ya ming kaya ngene. Ha, kuwi jenenge ora gelem sinau. Oh iya. Ora gelem budidaya. Ya sing diaturake sing pungkasan iki engko ndak wektune selak blandang. Ayo Tin, gentenan. Ya. Jumeneng. Ha. Ora ngono kuwi lho. Ayo. Kowe ora izin-izin ke mbiyen ya bekas kuliah nang kene padha. Nggih. Ha iya. Lulus IP-ne dipek dhewe. IP-ne dipek dhewe pripun? Hah? IP-ne dipek dhewe. Ayo IP-mu tok pek dhewe maksudnya. IP niku nilai apa? Apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Dadak apa-apa. Iya.
Nggih, sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten Embuh, Ora kenal lho. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lungit. Dan itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep dlentrekke liyane mesti. Ora tak dlentrekke kok. Ya iki Mbak Tatin. Wah. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. Saya ning daerah wetan nang ngrimune arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton sing. Wow, Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Gak bisa ya ora. Saking jarene dos. Padake apa aku? Ayo kowe, lah kowe iki ora ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideki Tatin. Wah, ayo. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Baung. Kok kirek barang? Lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora mung menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya. Tatin wah karo kowe ngono. Terus demite pojok desa. Ya saking soalé lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Yo. Rasa isin ro Pak Gandung. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki wis sompong ya. Kurang ajar iki. Lah Nek cara aku dunake biyen kok urung ngompong saiki kok cokot piye. cokot ya ora krasa. Ora ndek untu kok. Oh, gusi iki atos e. Pingget tenan. Ya ming pingget ora pitil. Iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum ngarang ki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, dadi ya wis sesideman. Modar kowe, ora kudu apal iki. Nggih. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok sak angkatanmu. Wis angkatanmu sudah mati wae. Enten sing pun sedo. Oh iya syukur. Kok syukur. Kok Lah dongane. wong iki parane arep nendi? Lah iki nek ya dongane ora ne ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersane. Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben yo. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo ala dene. Ora tepur apa. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Lah kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge iki? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa ngono. Lah nek ora jelas tak nyo tak kan delok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono Dek. Manten anyar. Anggere aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono teruske ngono. Tak nek iki nang panggung, iki konsumen kanggo penonton. Aku muni saiki wis sadar saiki. Sadar wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewanke? Maksude napa? Maksude mung dinengke wae ngono lho wong digawean dhewe-dhewe. Iya.
Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Ya. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Ya karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenges tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel malah cengengesan. Lah ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, kowe arep saru kowe. Lah nek iki kae. Bintang tamune Pak Marwata. Iya. Ayo dibawani wiwitane. Wiwitane anderek sang pekek Enot priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe wah kae. Teko. Koe. Kancane Tatin teko. Iya, Ya, akan engko gak lali joget nganti kaya arep pidil-pidil kowe. Dek winginane bengi nganti kecethit sirahe. Tong, jreng ngono bareng ramu terus. Syukur kowe otote kebablasan. Ya saking mempenge kok ya. kok ora nyejak mriki nggih. Seneng kok kowe. Napa mboten nggo hiburan. Jenengan seneng ta? Awak dhewe iki ngibur piyayi kok nggo hiburan. Lah nggih justru kulino ngibur ya pengen dihibur ngono lho. Wah iya. Jenengan ya seneng ta wingi ndelokke le Seneng aku. ndase mengkleng-mengkleng. Lho kuwi ra. Kenal kowe ora tok ndas-ndaske to. Sirahe. Nah. Bendera terus ngayung-yung selendang kuning kang saking wukir swara kurang permana Ning wasis ngungrum. Apa, Pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae. Sok menggok dhewe ngono ora ngerti aku. Jenengan sok menggok ora? Heeh. Ayo ngono kuwi, sok menggok suarane. Aku anggere mengko tak elikke kok. Ayo. Terus bali dhewe. Nek balekke piye? Ayo denggokke setange kok. Oh. Suara lho. Ora. Kok anggo setang? Aku jare sing mau mesti menggok apa? Suara. Aku nek suluk ya sok menggok dhewe suarane kadang kula sok menggok dhewe sok. Ning kudu mat, kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol. Angungrum marang bendara. Ae kewajine kan ora sik ngentekke ming Tatin tok. Napa to? Oh, mbok. Ya dikeki ra ya dipangan. Nek muni memangan mbok kancane geger, kancane sirahe arep mledose tetep ra acu ngono recik ngono. Ming sing siji wis aduh Mbak aku ora kuat tenan Mbak ngono wis ming dilirik tok recik.
Tahu kok mangan jagung ki nganti tukul ning untu. Sinten e? Kowe kuwi Sing gendhe. kowe senengane nek ngarani wong. Sik gender ki ora kok tukul. Niki kisah nyata lho kali jenengan. Mengkeri. Wong ya utune iki wis rusak kok gayane mangan jagung. Kres. Ming sak cokotan terus kok lerenter. Niki jagunge pindah kene iki kabeh. Untune jagung tok. Oh, aku diacungi kepelan ngopo wani ye? Hah? Nek wondo iki lucu meneh. Napa? Jagung ki rak umume rata ae to. Nek dicokot wong kres ngono tak kotak ilange. Nek wondo ora. Ilange iso engkik-engkik ngene iki. Kan untune do ora ana dadi sing kena untu ilang, sing kena gusi wutuh. Endi ta jajal mbok meringis dah. Mas Wanda. Nang meringis, Mas. Tak ndelok untumu. Ya lho, dadi nek ndelok untumu geli. Besok ya dompong lho ya. Neno. Sia. Hah? Dia. Ah nggih, jenengan iki senengane bareng-barengi. Dia Sulistyo. Ora. Ora apa? Ora apa? Oh setan. Wong dijak omongan malah ngematke apa lho? Lah wong kok yo ngundang sampe Pak Popi kok. Ajake. Pak, Nek kowe ngundang, terus aku. ya wis cocok. Tekan ngendi mau cal? Pijer ngincangake alis. Terus tresno. Terus tresno sasideman. Nena liwat kincanging alismu
urip ana kota gedhe gawe tatenoke Matur suwun. Ya. Sing 100 nang nggone kae streaming kae si Indra. 100 napa? Lho iki sesi deman mau transferan saka pamundhut panyuwun lagu Nodit 100. 100 apa sak yuta? Sayuta iki gambar gemak kok. Biasane ya Wong nembangmu ora apik kok sak yuta. ora nek biasane. Nembangmu didol kok mau wujud kaset kowe. Bajakan. Mboten nek mbok menawa kleru le ndelok. Deloke kowe micake mataku kok. 100 ki nule 5 kok. Heeh. Nek nganti aku kleru sak yuta malah tombok. Iya, ya didelok sik ora usah 100. Ha. Pun bener 100. Saking Banagung RT 4. Oh, ki akeh sing nonton bareng, ki. Matur sembah nuwun. 100.000. Oh nggih, wis bener ta? Wis. Nggih pun rasa nesu-nesu. Lah kowe muni sak yuta e. Nggih nek bener mboten? Bener 100. Nggih pun. Ya. Saka Ari Indigo apa sapa iki? Ya ora apa-apa. Sing 500 ki anu sapa jenenge iki? Neti karo Wahyu 500, terus tinggo Elisa 500. Terus entek. Ah iya. Konjur terus entek. Wah, karang do tresno kok no. Ya. Wong tresno iki luar biasa. Nyatane iki apa jenenge iki entuk dana dinggo nginep nang hotel saka streaminger luar negeri wae dikirimi dhuwit lumantar Elisa. Sapa sa jenenge sa? Pak Lisdi. Hah? Lisdianto. Pak Lisdianto. Fotografer. Saka ngendi kuwi? Fotografer.
Hah? Dia di Jakarta, Pak. Oh, nek Jakarta. Iya. Oh, sesuk. Tapi emang keliling dunia, keliling Indonesia sebagai fotografer. Oh, Pak Gitu. Lisdianto. Iya. Oh iya. Wis malah mengkhawatirkan besok kalau dari Cilacap itu tidurnya di mana? Aku ya di jalan aku. Pom bensin aja udah bagus. Dialah kok ana wong welas terus harus tidur, harus istirahat. Nah, terus ditane tak golekke nggon. Iya. Sing cukup aula wae. Wis senengane. Ya kok ki nek diturukke hotel ora iso turu. Oh, gumun. Ah iya. Kasur kok empuke kaya ngene. Gek iki kok toilet kok ora ana tempat gondodok. Ah ya. Aneh-aneh ya, Mak. Nah, apa? Mengko gara-gara disambung meneh. Ya, ayo iki diteruske dhisik critane ya, Mak. Ayo, Ngen. Tak derekake ya, Nak. Ayo, Mak. Tansah marmaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumim